Duh wong ayu garanipun Kakang. Ora, Mas. Garwane wong akeh. Alamin. Wah ngeri to ya. Wong akeh ya. Lah maksudnya nek rono ya garwane kono, nek rene ya garwane kene. Berarti tau dadi bojone Pak De Saryati bareng tau. Oh ya tau ah, bedino ah. Kowe meneng sik lho, Ndik. Oh ya mbok kandhake buke ya marahi. Adik iki sapa lho? Wah, adine kae ya. Oh, bagus adine ya karo Kange ya kira-kira. Aku jane ngesir adine kok. Oh, pacul wong lah. Pepujaning ati Yai Kula Kakang Mas. Terus pundi ngene wong kandhang asmara terus pundi rasipun Kakang Mas. Sajake panjenengan kok ewo mawon. apa temu aku Ampun kuatos Kang Mas. Limas ingkang rencangi panjenengan. Joko Tingkang yo kapan yo diajeng ya jan elok diajeng sari Kula Kakang Mas. suka makan moto ya Dik Kok tahu? Winuk suaranya nggih kakean moto ngoten nggih saged nggih diajeng langgamipun derek Anjir. Idam sari saged kandas nggih saged Lah keluwen lah jak wis ta, mosok dandang gula gathoke kandas. oh berarti ya langgam riyen nggih Anjono. mangkono Sangga Kang Mas kadaran langgam nyidam sari. jumbuh kawan tenan nak nje Nggih. engko apa pondenmu bapak ora mli saking rayong timbali diajeng ya Oh ngeten nggih. Bojo dumateng ingkang ngersake dandang kula nyidam sari. Kalajengaken langgamipun nyidam sari. nginang karo ngilo Aku kumbang nyidam sari. Dapat lera margi wong bakat. Aku kang bakal liwati.
Mas. Ora ngono. Diajeng. Goleke kaya burinan to, Mas. Ora nyono ora ngegiwe dik ya. Piye? Kok iso lestari ki gua aja ngelok ya. Lah dituthuk kok, Mas. Oh, nggih. Dituthuk, Lah, Mas. nggih. Bos. Jajal nek terima mbok sawang kaya iso gayeng. Oh, iya, Ndeng. Alah. Iki mau sing ngomprut mau ketok tambah sepuluh. Katok jare. Nggih, monggo, Dik. Lah kowe iki marake goleki ya burinan. Aku kudu lho Diajeng. Kudu apa, Mas? Pipis. Nggih. Aku ya kudu, Mas. Nggih, pripun? Ngeprok lambemu karo mik. Oh, pacul wong bedat, mangke Diajeng. Nalikan Ayo. Om Tololet riyin. Diajeng. Monggo katelasaken Diajeng. Peudut ya ora udut. Oh, tololet. Jospir. Jospir. Kana sing bagian jawab Jospir. Dinten sing Tololet Om ngoten nggih. Monggo Diajeng katelasaken. Saiki ya, Mas. Sesuk. Nggih pendak mboten maksaken. Nggih Pakde nggih. Oh, sok bodo. Tapi tanggal 21 nggih, Dik. Nggih, kula katutke ngenak ngejop lho, mosok wingi ngejop ninggal MC kok, Dik. Di MC ini dhewe. Nggih kok Pakde kan tanggal 21 bodo praen saged aku nggih niki sedanten. Nggih, sindene tambah tunggal meneh nggih saged aku. Ninggal MC tapi. Enggak wis pesen nganggo kita. Oh, enggak. Lho, Diajeng. Nanging yen Nggonmu ki sing anyar, Dik. Sing anyar ngene. Biasane nong neng gurine ngono. Buka trut. Wis, kok marek Diajeng.